rasaning awakku jalan lagi wae. Lagi nindakake kewajiban. Timbangane lah apa yen ya wong lagi wae ngasuh awak saya ing kene karo nambal rasa saya ngasa-ngasa gaman karo kidungan gaman padha ketul kabeh. Wong yen ana kidang-kidang apa macan-macan lho wong ngungkal gaman ngungkal pedang karo tasabi kidungan karo ngenteni mbok menawa ana kidang-kidang liwat aja turu sore kaki suwe-suwe lah yo landhep dhewe ana dewa nang lanjaya sawang iki ketone zaman iki wis padha landhep kabeh. Sopo kae? Sopo kae? Sopo?
malah kaporo arep dimangsa macan kang gedhe. Kowe kaijenan ana ing tengah alas kene. Kuwi bener. Kaijenan ana ing alas kene. Aku mau niru dalan lumaku Arep bali ning omah ora roh dalane. Mengko dhisik jenengmu sapa? Srawungki. Heeh. Aku jentik manis. Jentik manis. Banjur baline kowe sapa? Aku ira sapa? Kira sapa? Heeh, jentik manis. Kira sapa? Aku matur suwun banget. Iya. Ora dadi ngopo. Yo ngene iki wong pancen ki gawe aku ki ngalembara ana ing tengah alas. Ana ing tengahing sawah lan tegal. Aku ki golek-golek kayu, golek-golek rencek kanggo cangkingan ana ing omah jeneng manis. Lho, kok niku? Aku yo ngono. Arep masak wae, leren rambat, leren golek kayu. Mengko dhisik, lah kowe bocah wadon kok menyang alas kaijenan, saya-saya arep mulih ora ro dalane ki mau menyang endi apa saka endi? Kok arep rambat? Arep ramban. Duh. Ki mau jujume ana aku lho. Yen ora tak tulungi, mesti kowe dimangsa macan kang gedhe ku mau. Yo kuwi bener. Aku matur suwun banget. Kira Iya, jentik manis. Ora dadi ngopo. Wong pancen menungso ana ing alam bebrayan. Ki diwajibke tinulung. Menehi obor wong kang duwe pepeteng gelem weweh wong kang ora duwe. kira sapa? Iya, jentik manis kepiye? Kondisi. Heeh. Sampean lho nang Bali. Lagi arep-arep bojomu. Arep-arep sapa? Bojomu. Bojo. Iya. Kowe iku. Kowe iki aja nyemu. Nyemu aku ora nyemu. Jentik manis. Lha kok piye terus? Yen mbok sawang dedeg piadeg kowe wis pantes duweni bojo. Yo wis pantes. Malah mapan kebeneran. Yen kowe ngandhake yen aku iki wis pantes duweni pacangan utawa bojo jeneng manis. Ning saiki aku gilir gumanti arep takon karo kowe. Takon bakon yo kira. Apa kowe wis duweni pacangan ana ing desamu? Pacangan. Heeh. Yo durung. Aku ngerti wong lanang ae yo lagi sampeyan karo bapak. Padha karo aku yen kowe takon karo aku yen sapa bojoku semono uga aku uga ijelampani Jejoko urung duweni bojo jeneng manis. Kuwi tenan. Tenan. Ora gorok to? Ora yakin solikin Baguse dodol kaya bensin ngene, iki lho. ora ono sing duweni. Tenan jeneng manis. Aku ki saya-saya yen ape merek bocah wadon ki wedi. Wedi tenan. Sampe opo? Mergo aku saben-saben arep seneng bocah wadon, mengko gegek wediku ki bocah wadon sing arep tak tembung ora gelem. Mergo ngopo? Aku durung duwe gawean sing maton. Oh, kaya ngono ya. Ah. Ning yen dasawang kok ya beda atiku yen aku iki sakuse nulungi karo kowe. Bedane mangan endi kira? Saumpama ya jeneng manis ya. Ora apa-apa. Wong iki tembung saumpama wae. Blok wae ya ora. Umpama ana bocah wadon sing wis dadi telenging atiku, tegese wis tak senengi. Apa kowe ya sarujuk saumpama? Yen sampean tresno karo bocah wadon kuwi ora apa-apa. Ora apa-apa. Jeneng manis. Mergo bocah wadon sing tak senengi wis ana ning pangarepanku. Nek pengarepan
Iya. Kamangka bocah wadon ning kene mung aku. Ora ana liya. Mula kanthi kuwi jenenge manis. Bocah wadon sing dak senengi ora liya ya mung kowe jenenge manis. Sampeyan Lho kepiye to? kuwi bener. Ya aku lah ya wis kandha jujur, lakotan terus terang. Yen bocah wadon, bocah wedok sing tak senengi mung ana ing pengharepanku. Sapa meneh yen ra kowe? Kakak Wirasaba. Iya. Saktenane aku mangerteni sampeyan. Heeh. Tuwuh rasa tresnaku lho, Kak. Mestine kudune ngono. Jenenge manis. Kakak Senengku karo kowe. Aku ora njaluk timbal bales. Mergo kowe tak tulungi iki ora. Anggonku seneng lahir tuku sing batin karo kowe. Senajan aku iki mangerteni kowe mung sepisan. Kadhok sakjroning atiku. Banjur aku duwe rasa seneng karo kowe. Jenenge manis. ono banget. Kayak rasa cinta karo sampeyan. Kaya ngono ya. Iki mumpung ono wektu karo dia. Ayo padha nambah rasa sayang. Kowe kelawan aku senajan to padha ana ing tengah alas ayo. Dadi kaya mawon kuwi. Apa maksudane, Kakak? Sapa manis kaya malah saya-saya tak cedhaki, malah sangsaya ayu, sangsaya manis. Aja kebak kalembono, Kak. Lho pancen yen aku ora ngelembono terus ngelembono karo sapa jenenge? Oh iya ya, Kakak. Bakal tak bajutke ya. Bajut. Tatu tatu
Kakang Rasa, Cintik manis. mongso bahagia. Iya. Sing tak tresnani ya mung sampeyan. Tresnaku tulus lahir ing pati. Semono uga aku Cintik manis. Senajan sepisan aku ketemu karo kowe. Tuwuh rasa senengku karo kowe. Aku ning urung percaya karo kowe Cintik manis. Nggih. Ing mengkone kowe mangerteni bocah bagus. Mangerteni bocah sing luwih bagus nglawan Kakang Wirasaba, atimu ngalih seneng bocah kae. Ora bakal kakang. Tresnaku ya mung sampeyan. Sineksenan langit. Iya! Cintik manis. Loh, sopo kae? Waduh. Sapa kuwe? Yen kowe kepengin ngerti aku Pradungsa. Cok. Panjen apa kekarepanmu? Aku iki mau keprungu. Anggonmu rembukan karo paungan mau. Kowe lagi wae antum tresno karo paungan mau. Kuwi bener. Panjen apa sing mbok karepke, Pak? Opo bener kowe jentik manis? Ijo, ora salah ya aku cendek manis. Yen kowe ngono aku ora kleru aku. Ijo kuwi. Manis, Piye Mas Pradaw? sak temene anggonku gelandang karo kowe. Anggonku atuh saka Kaputan Lor. Aku kepengin goleki sing jenenge jentik manis. Yen wis ketemu, apa sing mbok karepke? Sarene saiki wis aku arep karo kowe. Kowe gelem dadi bojoku. Dadi bojoku. Ora bisa. Pokoknya Rat, Mergo sapa rupane ayumu.
loro aku go ngrasakno. Apa sing mbok rasake? Mergo kowe iki nandhang loro iki mau. Lah lara mbok awat-awat kon ra lara. Perkara ngono ya. Mergo kejaba sapa kowe. Nek kowe gelem melati karo aku, ora bakal aku kasar. Lho, mengko dhisik Prajogo. Kowe malah wis keprungu. Yen aku wis candeng renteng karo Wirasaba. Kula sangka kuwi saiki pisahno katresnanmu karo Wirasaba. Ora bisa. Sajake. Apa? Apa bisa? Ngancam iki ngancam. Wong iki kasare. Mumpung lagi ketemu. Sesuk wis ora ketemu. Mundur. Mundur. Ora ono menungso sing batu karo kowe. Kowe durung wayahe kok sajak. Kowe iki nutup-nutupi. Hah? Mengko nek wayahe. Lah ya to. Mengko bakal kepenak uripmu. Wis. Wong aku wis duweni katresnan, wis duweni calon bojo. Ora ana liya ya Kakang Wirasaba. Saiki aku padha karo kowe to, Pak. Yo. Nek pancen Wirasaba iki menungso sing ora migunani. Kowe duwe bojo karo aku. Oh, uripmu bakal mlebu. Moyo. Ya. Yen nyole aku ora seneng begitu. Hah? Aku ora seneng. Ora seneng. Jagat iki digelar apa? Wong wadon kae akeh. Aja aku ya. Wanita jagat. So, Ning nang atiku mung jenenge manis. Ora ono liya. nek piye tak gendhi jendhe pahit gelem tar. Apa? Jendhe pahit. Kowe gelem ora? Kowe gelem ora? Kowe gelem ora? Kok sajak kowe iki mapan. Harap ngopo? Mergo kowe iki arep Apa? tak prawasa. Mengko dhisik kowe iki sik cilik ora denger apa iku prawoso. Kowe iki sik cilik. Aku wis gerak kaya ngene, jadi Lho, gerak kok untune nang nungkul. perkara untuk iki. Ayo. Oh, iki aku nyawa urip-uripan. Untune rong jaket aku wah. Aku nyawa urip-uripan. Kurang ajar. Aku wah diurungke ya Prajogo. Ora. Karepku kudu kaleksanan. Kowe kudu dadi bojoku. Wah. Gelem ora? Kakak. Gelem ora? Sopo? Oh, jebul kowe to. Sing beradat nglawan pacang aku jeneng manis. Kabeh mau rate. Aku kepengin cendek manis. Dadi bojoku ning Kaputan Lor. Yen kowe kepengin akeh jeneng manis. Arep kowe bojo ning Kaputan Lor. Aku lek ning aja ngono caramu ora dosa. Carane kuwi Wong karo wong wadon iki sing alus. Lah iya.
soko-soko jeneng manis. Nek jeneng manis iki gelem, aku ora kasar. Iya. Nanging tumindak mugi luput. Jalaran ngopo? Seneng yo seneng. Ning aja nganggo cara kang kasar kaya mengkono. Jalaran ngopo? Jentik manis ki jejering wong wadon. Wong wadon ki ora bisa budidaya lan ora duwe tenaga. Pradongso kudune kes mangerteni. Yen jentik manis kuwi wis dadi pacar aku. Ora ana wong liya sing kesri jeneng manis. Kecoba kula kanthi kicap marki anggonmu seneng kelawan jeneng manis. Kosok balik kuwi. Begitu bisa karo jeneng manis. Aku kudu bisa kelawan jeneng manis. Jeneng manis. Udah kecipratan jeneng. Pradongso. Senajan to jentik manis durung dadi bojoku. Besuke bakal dadi bojo, bakal dadi garwa. Sapa sing jiwat jeneng manis bakal tak totoi salembaring nyawaning Wirasaba. Oh. Dino iki kelakon seno saka tangane Pradongso. Pradongso yen pancen kowe atake satriya pendekar saka kapucangan lor kang pilih bobot pilih tanding. Wirasaba ora nyampe tantangane musuh sapa wae. Dan papan kini pada kawin kiriman kowe. Sopo sing menang? Hukumane jeneng manis. Bagus wong lanang tenan jebul. Pradongso aja kakean ngoceh kaya betet sewu. Watahing satriya maju kanthi legane atimu, Tak jajal sepiro dah. Apa? Cendol! Oh. Jeneng manis. Minggir. Aja nganti melu nyarwus. Aja! Ayo! Ayo! Ya. Minggir jeneng manis. Pradongso. Aku men kelawan kowe. Lanang padha lanang jandon. Yen ngebato sing balung kang tak kira ana kerampungane. Yen pancen kowe duweni jaya kawijayan kang linuwih. Ayo, tampake Wirasaba ora bakal ngligari saka papan kene. Oh. Nek kaya ngono kuwi kepengin. Aku ngatonake aji kawijaya. Yo, aku ora kawutan. Yo bagus. Saranti. Pradongso saka kapucangan lor. Jeneng manis. Aja nganti melu nyarwus. Waduh! Jeneng manis. Taman sembur pas. Jeneng manis. Kowe ora lupa. Bakal sembah dilawan. Aku rasane kaya delengan Detoyo. Wirasaba semua. Wirasaba menungso sing ora lutan. Jeneng manis. Aja tawang-tawang tangis. Senajan to aku lumpuh. Aku bakal belani diri lan belani kowe. Mirip
caket karo aku. Mergo rasa dene senengku karo kowe. Ayo caket karo aku. Pratongso, Lho sapa? aja tuwek. Kowe ngetoki Jaya Kawijayan aku lumpuh. Aja mangkep aku kalah lawan kowe. Kabeh mau bawa bukti. Dina iki Wiro sapa? Wis ora bisa mlaku sapa tangane Prato. Senajan to Wirasa ora bisa mlaku. Nanging aku iso ijewani nanging nandingi kelawan kowe. Nek pancen kowe isih wani karo Prato. Buktekake karo aku. Sorke Pratongso. Aja nganti gulung lawan pacangan kowe. Aku pacaran. Terus mesti tadi. Ayo. Saiki bisa. Opo bakal mati sultan. Majukan tilik dari hatimu, Kay. Lihat, Ojo tawang-tawang kados. Ojo nganti nangis. Aku saiki wis ora ndek keluarga. Aku lumpuh. Aku arep mantu kelawan kowe. Arep mantu karo kowe Mas. Yen kowe merasake kahananku kang kaya ngene. Apa kowe jo seneng karo aku? Aku kabutan yen aku mau tinggal mergo aku wis cacat. Aku ora bisa mlaku, aku lumpuh. Saiki ayo bareng bali mulai menyang omahku ya.